Sebagai penampilan selanjutnya ialah tari gandrung. Tari gandrung merupakan tari khas Banyuwangi yang dibawakan sebagai perwujudan rasa syukur masyarakat setelah panen. Hadirin, terimalah persembahan kami, tari gandrung. Selamat menyaksikan. Selungdon alon-alon waton klakon sirodon iki main ana ning pulau seberang kidon pulau Dewata Bali don sadurunge tandang gawe sirodon salam penghormatan ning para tamu undangan kang wis hadir ning panggonan kene khususnya Bapak Bupati kidon salam penghormatan pegang sampur lempar ke depan mulai riak out. Salam penghormatan sirodon saiki wae tandang gawe ya acake don seri hang nomor 1 urakan pucuk sampai mengisor ya mulai rekod. Saiki seri hang nomor 23 kali tembakan 1 kepala 2 pundak melorot mengisor sira wadonnya mulai rekod.
widodari buru teko kepyak piatu yoro wis segolo segolo di poros mandek maning don gremet-gremet pokok slamet alon-alon waton klakon Srodon saiki seri hang nomor 3 don muter-muter kaya panjer kiling ana ning tengah sawah sira wadon ya mulai brrrr ya kan Don seri hang terakhir hang nomor 4 hang pungkasan iki Don mari tandang gawe ya mulai nang panggonanira kutha Banyuwangi Don mulai slamet mlaku slamet mulai slamet sira Don ya wis Don ajake Don mulai brrrr ya kan Oh